dadi wanita boyongan jaga gandeng kowe aja ku malungkung Selendro Selendro keliru aku batinku kok teko kawan menawi badhe nderek apa iki nderek nembang suka parisuka tapi ngersake lagon mohon izin kali Bapak panitia nggih Bapak Lasiono sareng kalian Bapak sareng Lusiono sinten Pak Lasiono Pak Lasiono nggih sembah suwun sing wis karaya-raya nimbali pagelaran ing dalu punika mugi-mugi beliau panjang yuswa sehat walafiat amin mbok pilih wonten pamundutan Bapak monggo sareng monggo Pak nggih nah turuk nah iki kersanipun tindakipun bapak-bapak lo kawonten Pak Didik nggih wonten dawuh Pak nggih monggo menika nggih didhawuhi Pak San ken minggah nggih mboten napa-napa manggaken badhe ngersakaken nembang menapa kalih sinten napa piyambakan nggih duet mawon Roro Jonggrang oh nggih kalih sinten Bapak nulis ya Pak Santi mboten napa oke monggo Mbak Santi Mbak Dik monggo Mbak oke karen Mbak Dik malah jenengmu sak anyar sore Santi Dik kita sambut ada Santi Dik ayo Mbak Dik Roro Jonggrang nggih sugeng dalu Bapak sugeng dalu nggih alhamdulillah panggih malih nggih nggih Pak Santi yo diaturke yo Roro Jonggrang yuk sewu Pak San Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan jaga bandeng kowe aja ku malungkung perang iki kanggo kudu rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala seda labuh ing Wonosegoro tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbe bebono jadi sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turut
Matur nuwun. Matur nuwun Mas Didi. Nggih. Mugi-mugi lancar. Amin, amin, Bapak. Sukses kagem Cahyono Swantara. Nuwun. Oke, Mbak matur suwun nuwun. Bapak. Yo coba saiki nulik. Oke, Mbak Nuli. Ayo Mat. Syarno Mat, yo. Yo, ada cantiknya Jawa Timur Indonesia co. Ada Nole bersama Cahyono Swantara. Yo. Yo. Hei, kere. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Nuli. Alam Nah, pripun kabaripun Mbak? sae. Loh, Harus semangat no. wong metune dibarengi Semangat. Rupane elek. Engko sesing ganteng. Iki tiga enek awakmu ora dimerconi meneh lho. Iki nyatane spesial kanggo Kamu awak. bohong. Kamu pasti bohong. Merconi jeti sisane kanggo awak. Jenek, gila. Asem. Iso pas suwangkem. Nek untune. Ngono ki rasane Emang apa emang? ambus ya. Ngene iki malah awakmu gak sikatan. Lho sumpah aku lagi ki mau sukatan. nggo wanduk ya met ya pisan ya. Lagune napa Mbak Nuli? Mbak Nuli. Anten rambutan boten Mas? Lek tembangno aku iki lho jenenge Dian Bratasena ki lho demen aku. Ayo ben sugrak rame lek. Oh Oh, iya. iya. Bratasena melambangkan selentem ya Mas. Opo kuwi? Selentem. Kok iso selentem? Lah memang Romo ya, Romo. Wah selendro kok selentem. Selendro. Keliru. Aku batinku kok teko. Kleru. Selendro. Sabar Bi, sabar Bi. Ya Yon. Kabeh iki kekancan. Iya, Yon. Memang yo kleru nyebut ngono lho. Ora apa-apa. Ya Bi ya. Memang diceluk sapa memang? TB. Ora oleh ngono kuwi kok iso. Ora oleh. Kok TB. Ki lho. Surane lho ya. Sesuk gawakno helm bener Mas Yon mau. Melok grup iki kudu siap-siap ndase rusak men. Lagune Dian apa ya mana Bratasena. Bratasena. Tembang lakon. Ayo. Rekate Dian Bratasena. Ayo, Mbak. Ah ngono kok tak tambahi 80. Bratasena Madiun. Bratasena ning nggawa mercon. Oga. Kuwi dhewe torone gedhi kok kowe meneh. Torone gedhi aku nggo ngombe dhewe kok. Nggo dhewe. Aku wis nggo tewel ora usah tawa tewel. Kawan apa dununge sejati tak jajan. Terima kasih. Yo! Yo, saiki papat yo, heeh. Sinten iki? Papat semuanya yo. Fafat. Sapa kuwi jenenge Wiwin, Pira-pira. Sisi, Rere karo Indah. Indah yo. Piramid bocah piramid. Pira-pira Mas bal-balan? Yo tombok kangen. Durung. Dereng. Durung. Fafat. Fafat 50 teko kabeh iki. Fafat. Fafat 50 sone wis apik. Ya Fafat 50. Yo tombok kangen yo. Ah, iya.
tangi rasa kangen wis iso mari Cak Komet